Kentara, generasi pintar Jawa. Sugeng injing bocah-bocah. Minggu ndek wingi kalih Pak Agus bahas materi nopo nggih, Cah? Dek wingi Pak Agus bahas materi aksara murda, Bu. Oke. Matur suwun, Dra. Nah, dinten iki Bu Ajeng lanjut bahas mengenani aksara swara lan wilangan nggih. Bu, ulun udah gak sabar mau sinau aksara swara lan wilangan. Bu Ajeng, aksara swara lan wilangan iku wonten hubungane kalih aksara legena napa mboten nggih, Bu? Takanane becik lan apik, Rindra. Nah, aksara swara lan wilangan niku wonten hubungane kalih aksara legena. Kula jelasne riyen nggih. Nggih, Bu. Aksara swara digunakake kanggo nulis aksara vokal. Asale serapan saka bahasa asing, tinggi negaske pelafalane. Berarti kalau di bahasa Indonesia mirip-mirip A, I, U, E, O sebagai huruf vokal dong, Bu. Leres sekar. Sami kalih bahasa Indonesia, aksara swara nggih wonten 5 huruf. A, I, U, E, lan O. Menawi wilangan niku napa, Bu? Menurut sampean, wilangan niku napa? Teng bahasa Indonesia, wilangan niku padha kalih angka, Rindra. Oh, ngonten nggih, Bu. Wilangan niku cancahe wonten sedasa. Fungsine kagem nyatakake lambang angka, bilangan, kalih nomor. Berarti wilangan niku contohnya diagem teng mata duit, ngukur panjang lan liya-liyane nggih, Bu. Seluruh pelajaran hari ini telah selesai. Sampai jumpa besok pagi dengan semangat belajar baru. Nggih, leres, Dra. Cekap semanten wonten pitakenan. Nek mboten wonten, kula pungkasi. Minggu ngajeng materi selanjutnya diajarke kalih Pak Agus nggih. Nggih, Bu. Matur nuwun sanget, Bu Ajeng.